Nggih. Menika ngaturaken pamundutan ingkang ngersakaken Kusuma Wijaya kalian kawitaning sinawang ugi Cinta Mulia. Oh nggih. Dipun aturaken wantinipun dangdutan pun dangdutan iki. Monggo sinten Dek Apri napa Mbak Tika? Oh, Mbak Tika riyin mawon. Oh Mbak Tika rumiyin monggo Mbak Tika. Tika Antasena. Oleh turi jumeneng yo kaya ngapa Mas Bahadi disepoti Mas ya. Halo Mbak Tika. Nggih, halo ugi. Nggih. Mas. Wah, dalu menika caket kalian griyanipun nggih Mbak. Nggih, Mas, celak sekali. Godhek, tangga cedhek to Mbak iki. Iya, matur sembah nuwun nggih Mas menika panjenengan sak rombongan Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri, Pak Dipintor sampun kersa menghibur kalih warga Lah, Seraten Baben Perumahan Ciro niki. Wih nggih. ini Mbak Tika pundi? Kesana ngendi kono kae ngidel. Ngidul kok ngidel. Idil, Mbak. Kidul. Ya ngidel. Kidul ki basane ngajengipun ler. Iya. Ribet temen. Sakiran wetan, Mbak. Mumet ngono. Kene to, Pak. Jenengan Pak, apa Jen. ndek bojo kaya Mbak Tika ki kepiye? Seneng ora rasamu? Walah ya tetep seneng. Kan? Kak, Bojoku rupane meh ngene iki. Mosok. Oh, cantik ngene iki. mirip. Tek dadi kaya ngono. Lah dhisik bekas pemain tong setan kok dadi. Bojoku Pemain setan. Kon sirkus kae ruang ngene iki wah. Wah, gere mubeng ngono wang ngono iki wah. Dhisik nggih bojoku pemain tong setan. Sakniki tak dandani, sakniki wis dadi wah boys. Cantik. Ayu. Cantik. Ayo, saiki gelem senam bareng. Senam. Melu senam nganggo pakaian kathok Petruk lho. Kok katok Petruk? Sing mepet nggo awak iki jenenge kathok apa kuwi? Legging. Heeh, Legging. licing ki. Kok Petruk? Wah, anggere melu senam ngene iki wah, gengkok. Wah, ning saiki marake kemropok. Lah piye to, Mas? Mangane akeh iki. Dokoh. Ini ya alhamdulillah. Arep pipi nika kula eman-eman wong anake ya pirang-pirang. Nggih. Nah ya ora ya sing rusak jenengan to dadi rusak ki. Ya ora rusak ya wong loro. Gak bakal salah. Bojoku iso ndek anak telu ki alhamdulillah aku. Bisik rada angel, Pak. Wih. Angel dhisik niku. Oh. Sing keri niki laire anu kok sungsang kok. Dadi Bapakne kok kan polah sok-sok iso lho ngono, Pak. Ora bangkeane sik kok. kok ketua bangkeane siapa ora nglarani dalan. Nek sungsang ki sikil sik. Kuwi lak sendang. Kok sendang. Nek sendang karo sungsang beda. Lah iya. Sungsang iki bangkeane sik terus tak geret tok. Bregejek aku. Terus kedadiane bayine kuwi anakmu kuwi? Anakku sing nomor 1 kuwi sing metu lenang tak jenenge Bardi kuwi. Bardi. Bardi apa? Bardi ki yo bar lahir lek dadi wong. Oh, mulya. Bardi. Bardi. Ya, Terus anak nomor pertama, loro? anak kedua. Tak jenenge kuwi metu wedok. Iya. Jenenge Dila. Dila ki apa? Dilahi didikane lantikane muga-muga dadi bocah le saleh. Bener sae. Lah sing nomor Telu. telu. Kenny. Iki ya wedok. Keneng karo niate. Heeh. Dadi nek nyeluk anak-anakmu kowe piye, Pak? Bar dilakeni kuwi anakku telu kuwi. Dadi saiki wis sehat kabeh wis do nyambut gawe. Kabeh do nyambut gawe kabeh turut kabeh. Gusti Allah nek ku mikir ngajak sepanen. Lah kuwi anakku kok. Lah ya jane nomor 1 Bardi ngono lho. Bardi. Nomor 1 lan metu lanang. Wedok. Wedok. Dila. Dila, nomor 2 dijenenge Dila. Nomor telu Kenny. Wedok meneh jenenge Kenny. Oh. Bardi ki saiki nyambut ning BCA. Dadi pegawe bank. Ora bagian campur aduk laden tukang. Bangun ngono kok. Walah wong kuli. Niki Mbak Tika Nggih. didhawuhi napa, Bos? Nggih, menika wonten pundutan lagu Kusuma Wijaya Nggih. kalian kawitaning sinawang lan Cinta Mulia, Mbak. Nggih, niki wau nggih ugi enten Oh, nggih, menapa, Mbak? pamundutan lelagon niki saking Kanjeng Mami kula ki ya, Mbak. Oh, nggih. Nggih. Walah bakule sayur. Heeh. Diwenehi nduk Bu nduk. Nggih, Kanjeng Iki Ibu. nyuwun
ben panjang umur. Kesayangan. Oh, kesayangan. Oh, nggih. Niki nyawer barang ki lho ya Nggih. nopo. Walah. Nek kowe wegah ya wis ora apa-apa tak nggone tuku kotang lekmin kok. Nggih, matur sembah nuwun menika. Nggih. Ya. Mbak Tika ki piyayine ayu. Ayu. Pinter golek duit. Awake Nggih. menjalin. Lah iya iso Awake mecut. iso nyopir motor rabur barang. Kok sing. Wis to, kok iso nyopir motor mabur barang iki piye to? Lah mobile kae ngantek mabur maling. Jungkel ten riku ngoten kok. Alhamdulillah ya, Mbak. Nggih. Mobile rusak apa penyan paringi sehat, selamat. Sehat, selamat. Jangan mobil cok jempalik ngono lho. Ijek kondisi gelungan ini ngono lho. Atraksi. Mulai Nyanyi, iki nggak piye? apa. Ha iki sik apik. Mau Iki ngatur motor iso jempalik. Lah kowe kuwi gur nyopir Tamiya kok geblak iki. Kok Tamiya? Tamiya iki motor cilik kae. Lah iki nganggo remote iso tiba iki lah ya. Uteke iki lho ora mikir. Pak. Nek aku bodoh ki ya kandhanono, purukono, ajarono. Lah nek Mbak Tika ora ki- bodoh diololo terus. Mbak Tika iki kira ngidak rem, ngidak gas. Kowe Mbak Tika ngantuk, ceritane bar anu nyambut gawe bengi terus nyambut gawe esuk ngantuk, mung nyut ngono terus mobile glimpang kuwi. Lah mobilnya gelimpang kira umum kok motor gede. Lah kowe iki nyopir Tamiya kok iso geblak iki apa delora ayan apa piye jane iki? Kae klemun-klemun lho ayah. Urung maem. Burung maem. Sok nang kene esuk ki madang. Madang apa? Wis dicepaki dedak bareng kok. Gedang bosok Dedak karo rendeng iki lho. Dedak to ala. Pakan jarani Pak ku Pak. Monggo Mbak Tika. Mbak Tika napa lagunipun kalau mau? Niki minangkani pamundutane Nggih. Mami. Nggih, napa? Kesayangan. Kesayangan. Oh, kesayangan. Alah. Mbak Tika niku anu kok sing penggemare Mbak Tika niku kathah yang ngefans sama Mbak Tika. Nggih. Nggih. Ganes niku ate ketok-ketok Lah iya. niku. Nggih. Ganes, kowe nek ngerti nom-nomanku ya Tika kaya Tika ngene iki. Ngantek remuk rek dirusak tukang son. Yo ngene iki yo lencir ngene iki lho. Nom-nomane ya kaya Mbak Tika Kaya iki. ngene iki. Ya, nganti yo ngene diremuk tukang son. Wong didular ulir. Ditas-tes ae. Lagune kesayangan. Kesayangan kuwi nggih, Nggih. monggo. Kok yo ngerti lagune barang ki lho. Lah iya. Wedhe. Aku ora melu-melu. Ah, Nggih. privasi Mbokne kuwi. yo paham lagu kesayangan. Nggih kula apal nggih. Monggo. Nggih, monggo, yuk. Gamas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Ganas kang tak tresnani di DM di WA kok ora balesi opo sliramu wis lali janji suci yang di kamu wingi
matur nuwun. Lagu kesayangan sampun dipun aturaken. Yo. Makasih Adik Tika. Nggih. Ngaturake lelagon ana pundutan Kusuma Wijaya Kusuma durung diaturke Wijaya, kawitaning sinawang. Kawitaning sinawang pun dipesen Mbak Winanti. Oh, nggih. Lajeng Adelia Cinta Mulia. Terus Nggih. nek pamundutan Bonoloyo barang le. Kok Bonoloyo pita. Apa kae? Puspita Nolo kok Bonoloyo. Puspita Nala. Monggo Dek Apri, mara Dek Apri. Cinta Mulia nggih. Cinta Mulia nggih, nggih, nggih. Sunting Muli. Cinta. Lah. Cinta Mulia. Oh nggih. Aku Monggo. dek melorot ae, Pri. Nggih. Andukmu melorot. Aduh. Faktor usia. Aduke melarat. Sing apa jenenge? Nyaron penerus ki diimpor saka Jambi ya, Lek. Oh nggih menika Pak cilik kula saking Jambi. Pas klesan kondur Nggih. menika. Niki ponakan-ponakan kula do nyusul Toleh Hanung, Dik Dwi. Oh, Dik nggih. Dik Hanung niku putrane Om Gandung. Oh, Nggih, nggih, Capas. Capas nggih. Monggo dipun aturaken yo Cinta Mulia ya. Yuk, monggo Mas Wahadai. Suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau tak hanya inginkan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup rukun bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Mas Wahadi. Alam sithik ya, Mas. Yo, yo. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Di sinari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau tak hanya inginkan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup rukun bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. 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 Nggih, terima Ampun. kasih. Lagu lama yang dirilis ulang. Wih nggih. Ki sepite jan masuk hati ngerti nek dhewe cek beger-beger kok pri. Ya. Luar Nggih, biasa. tasih wonten kawitaning Nggih. sinawang kaliyan Kawitaning Kusuma sinawang Wijaya. kalian Kusuma Wijaya. Monggo Mbak Winanti nggih. Mbak Bu Win. Yo disepati Mas Wadi. Ya, ya monggo. Hey. Yo.
Semangat dong. Semangat dong. Semangat. Jangan kalah sama orang tua ya. Iya. Aku mungkin wis KO. Tapi Ya, paringi nggih. sehat ya, alhamdulillah. Ruah penutupan ruah iki. Jas. Kusumaning Wijaya apa Kawitaning Sinawang? Kusuma Wijaya nggih mboten apa. Oh, nggih. Kusuma Wijaya. Nggih, monggo dipun aturaken Kusuma Wijaya. Pakai goyang ya Mbak Win? Nggih. Pakai goyang biar hot. Ayo. Monggo yuk diaturke ya. Menika minangkani saking Alfanet solusi internet rumah Anda. Ya. Nggih, atur sembah nuwun Alfamnet. Nggih. Jan. Nggih menika wonten pepundutan kawitaning sinawang, Mbak. Oh nggih. Sinten ingkang ngaturaken, Mbak? Apri sinten? Mbak Monggo, Tika. Mbak Tika. Oh, nggih. Nggih. Monggo. Ayo Mbak Tik. Monggo Mbak Tika. Ya. Kawitane Sinawang. Nggih. Wah, Jan. Pamundutanipun saking sinten menika wau? Menika saking anu Alfanet kula wau. Oh, tasih Nggih. Alfanet. Nggih. Oke, baik. Alfanet. Kawitaning Sinawang. Nggih. Monggo Mas Mahadai. Ya. Dipun aturaken monggo satu lagi Mbak Apri nggih, Mbak. Oke. Nggih, monggo badhe ngaturaken lagu napa? Puspitanala. Nggih, menika pundutan nggih sampun telas kok, Mbak. Oke, nggih. Monggo satu lagi Mbak Apri, nggih. Oke, baik. Bu Mimin derek mboten? Oh, mboten nggih sampun. Nggih. Pun Manut kowe kan. sudah Nggih, Terima matur kasih. nuwun Mbak Apri ya. Nduk, seneng-seneng lagon-lagon diaturke manci gara-gara yo. Neruske lakon dhisik ya, engko disambung jroning manci gara-gara ya, Mak. Gandaning kang sekar kadung kelawan kembang-kembang manur kang esmu arum winalan ayat-ayatan kadhekusuma mangambar-ambar mewur kuku sing tupaku melun kolun ngewur mring mimbo bathara aja turu sore kaki ana dewa nglang jagat nyanggeng bokor kencanane isine donga dolah sandang kalawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narimo yaiku bagianipun wong melek sabar narimo kuku sing tupuk kumelun ning kentyasang ngepeke
tansah marpamoring sukma sinukmaya wenah ing asobe sinimpen tolong ing kalebu pambukaning warana darlan liyap layabing aluyuk ing waladalah jebul gampang temen Prabu Dasamuka keblethuk dening Kabijaya Anggada. Dina iki Makutha Bandara kalawan watu Timpuru sing dadi piandeling Ratu Ngalengka. Kelak tak colong bakal aturake ana ngarsaning sesembangku Prabu Rama Wijaya. Ya. Nang sadurunge aku bali sumusul kalawan ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya luwih dhisik mumpung aku lumebu ana kutha negara Ngalengka. Aku kepengin nyawang marang kaendaning negara Ngalengka ingkang kondhang kaluka negara ingkang sugih bondo donya katon indah pewangunane. Mara coba dina iki bakal tak ubengi alun-alun negara Ngalengka aku bakal nyawang kahanan ingkang dumadi ana papan kene. Yat langening kalang wana kelar pendam muncara
campo samya matali ladet wiladeng rata danyang gomeng nguncang nedi bencangnya sangat cimicil ledunya matali terus rasul waduh. Iki ana sipating Rewanda ingkang ulese abang. Wah, sajak limalang kadyak ana ngarepku. Gembelo ndasmu. Kowe sajak gumun merwi marang kaendaning negara Ngalengka. Ingkang wusanane kowe joget ngubengi kutha negara Ngalengka. Ngono gagring aku sapa kang dadi aranmu? Menawa kowe takon kalawan aku, balik ngaku sapa kang dadi aranmu? Wah. Takon ora gelem ngaku malah genti takon. Ya. Putra Nata Ngalengka. Kekasihku Raden Trinedra. Balik ngaku sapa kang dadi aranmu? Abdine ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya. Aranku Kapijaya Wanggada. Anggada? Iya. Yen ngono kowe keseting Rama Wijaya. Iya, pancen dasar kepara nyata. Oh, candyak sing tak goleki. Anggada ora wareng. Ayo. Wektu dina iki watu timpur kelawan Makutha Bandara. Ora gage balekno. Gelem aku mbalekake wujuding watu timpur kelawan Makutha Bandara watu wis gemlundung sirahku. Babu. Biabu arep apa? Wani kelawan aku. Sing tak wedyane apamu? Wah. Gedhemu cilik durmu cendhek sekecik mung sak lambaran. Diodhok ora kelakon jepati kamu. Waton tak kedhiep ora irang ora bakal tinggal kang colong playo. Oh Palu kana kuning lekas lukit tolin nuteng gitu. Rah!
Wah!
Aduh. Wah. Utar. Wah. Jatuh. Aduh. Wah, jatuh. Wah. Aduh, mati aku. Wah. Papo. Ridu mawur rahat pengarane Panditing turangga esti rekasa
Wah, iya iya wah. Kethek itu energik men lho iki. Wah. Hei. Gagangku balero. Dutono. Wah, ideal. Wah. Wah, mana Edian? Wah. Ancik-ancik godok, ora guling iki. Wah. Wah. Kok yo dibuka. Ya. Wah, sirahe ning isor. Wah. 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 Yang